Manut kowe tak pateni. Manut kowe tak pateni. Dosa perkara aja takon dosa. Bojomu arep dipek karo Gustiku sing jenenge Dewi Dersanala. Nek ngono ana sambung rapete nggonku mudhun saka kadewatan. Ayo. Cacing kepidak ora wurung dadi panganku, kodhok eneng bathok kowe dadi panganku. Polah mati meneng mati sing olehno gaglak wandamu. hilang.
dasar Baryo sane bagus rinenggo busana edi nganti parepat catur sing nyawang kempos kempis pripun Gus dikeroyok buta Kyai saking pundi Tunggul Malaya saking pundi Pak Tunggul Malaya weh saka Malaysia sing ngeklaim budayane dhewe barongse ya diklaim tari peget sing saka Bali ya diklaim nang Malaysia heeh ning ora usah opera-opera rame-rame sing duwe iki bangsane dhewe ya ora ngrumat kok bareng dirumati wong manca do tulung-tulung kudune pemerintah dhewe iki duwe menteri kebudayaan duwe ora mung nempel kebudayaan karo pendidikan kebudayaan karo pariwisata sok kapan arep ngopeni budayane dhewe wis aja kaken lembuk lho Pak api iki wong wayang penonton digawe cerdas ngono digawe pengalaman aja digawe bodoh Petro kula Gus bakal tak terjang jemparing ngangge panah iya sing ati-ati mangkono Dyang Janaka nyandak gendhewa siji panah mencorong kaya geni cumlorot kaya ndaruk lakune kaya lintang alian Gus apa Kyai bener ning mboten bener sebabe piye nek buta mang patene mboten enten lupute ning bareng buta mati panahe bablas nrajang alase murup dadi geni mongko niki alas kayu jati kayu maoni kayu pinus niki alas tutupan ing sini bergangsan ngalas bangsane macan gajah banteng sing wenange dilindungi lah nek menungsane mateni kewan niku besok anak putu kelangan lacak weruh macan ming weruh gambare weruh gajah ming weruh recane mboten ngerti wujude iya kudune ndara sing eling ora bakal tak sasak tak leboni negara Tunggul Malaya sing ati-ati Gus mundak kewirangan panjenengan
linalitan bisa lali sun lali para saya wong ayu Dresanawa aja ndadak kowe lewo-lewo diajeng cacate apa pun kakang dasar ratu muda tur sugih tur yoganing Jawata pukulun permasti lah kok kowe malah ngungkurake pun kakang cacaten pun kakang apa kuciwane wong ayu Gembiligong wae ayo manut wong ayu kowe ndadak rasa pekewuh karo wong kakang wong ayu aja kaya ngono sang prabu aku wis kagungan garwa winengku dening kakang suwun aja ngono sang prabu ora gelem kudu tak wengku dadi garwaku lanjut goleki tinimbang kowe dadi garwane Janaka siji Janaka mung satriya tur satriya mlarat yen pun kakang ratu tur sugih tur kuat majaning dewa nyuwun apa pukulun Bathara Guru mesti maringi marang panuwunipun kakang nanging aku ora wis dadi garwane Raden Janaka nyatane wis dadi randha dipekatake marang Sang Hyang Bathara Brahma nadyan aku entuk randha pun kakang trima watone kowe gelem ngladeni taun ana windana nek ora kelakon pun kakang plalah mati tak adepi wong ayu Dresana duh Sang Prabu kejaba aku winengku marang Pangeran Janaka aku kagungan yoga ana endi putraku sing tak lairake jabang bayi durung ketemu sinuwun mbok kowe nggambarake suring atiku sinuwun aku wis kagungan yoga malah kebeneran aku tambah anak aku momong putramu ora tanggep anak kewalon ndanggep putraku dhewe ayo gelem dadi garwaku ora gelem ya dadi garwaku grubyuk kabutan pinjung upamane jago wis ana kurungan upamane iwak nang jero wuwu kowe polah ya mati meneng ya manut lunga ya manut karo pun kakang ora aja meneh dadi bojomu sinuwun kesenggol sandang penganggu tak guang nadyan kulitku kesenggol pengen tak timpel pelalah mati peda apa aku dadi lho wong wedok kakean sumbar nampik karo wong lanang weh tekan tak pondong dening aku tak rada peksa ya
Yo mlayu kandi. Yo candhak ora mundur. Duh pangeran pepundhen kula pangeran. Dimas sesembahan kula Raden kula nyuwun pengayoman paduka pangeran Madukara saka malah pinanggih wonten madaning mono yen boten padha kayomi kula kepirangan Raden kula kepirangan wong ayu garwanipun Kakang Dirsanala malah kowe nangis-nangis ngembangangkul marang pepadhanipun Kakang sekawit ana kayangan kok nututi karo pun Kakang wong ayu kepiye Ndara Dirsanala ya ora maido karo wong wedok kangen karo kagunge sok goleki katresnan kuwi gong endi sing butuh ya terus nek sing butuh wedoke ya goleki ora itung peteng sing butuh lanang ora itung bledek ngampar-ampar nginjen-nginjen jebul malah midak kirik tenang apa wong ayu sak penger paduka pangeran Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma mutah-mutah kula badhe kabekta wonten kayangan badhe pun dhaupaken kalian Prabu Dewasrani nanging kula mboten purun sareng kula mboten purun kula dipun pala kula dipun ajar kalian Kanjeng Rama kowe dipala marang bapakmu inggih pangeran kejawi dipun pala danguning dangu mboten kiyat jabang bayi micil kakung pangeran malah nganti babaran inggih kowe lah nganti brobot terus babaran kok brobot nek cara Bayu maki nek babaran ndoboli wah wis iso wong wedok kok nganti dobol ya sak bajuti anak mundi Kanjeng Pangeran anak kula pun jabang bayi micil kakung dipun rebat kalih Kanjeng Rama kabekta oncap ngertos-ngertos kula dipun bekta dhateng Betari Durga kabekta wonten Gali Tunggul Malaya wonten Kedaton kula dipun potho-potho dhateng Dewasrani putra Paduka wonten pundi pun ngertos nanging kula badhe dipun sembranani aja mlayu Cahayu Dandana sira wambang makutha majuru jungkung samya magawe gelaring pamuk rananggana tanggap jojo milang tatu Dirsanala karo Cah Bagus ora pangling iki Janaka iki Arjuna ora tedhe ngaling-aling lha apa memper pun Kakang durung keturutan malah ketemu karo dudane malah rangkul-rangkulan apa tumon Sang Prabu aja sembrono aja ganggu karo aku garwane Pangeran Janaka Janaka ana paran Prabu Dewasrani sekawit randamu wis gelem karo aku ngladeni karo pun Kakang nanging bareng pethuk karo kowe ketoke rada pekewuh ora ado isin ndak jaluk Dirsanala ku dadi garwaku nek pancen padha tresnane aku ora apa-apa
ning nek ora seneng aja kok peksa. Nyatane wis gelem dadi karo aku, wis manggon ana kedaton Tunggul Maloya. Diajeng nek pancen kowe gelem ngladenipun Kakang Rila kono nderek karo Dewasrani. Melu Dewasrani, kono melu. Iki piye kok dijongkong coy? Gumun aku gumun. Malah jiwit-jiwit malah sikep-sikepan. Malah cakep asu wis. Keterangane kowe pamer dumeh ketemu karo budane. Janaka, apa? Dersana kelakon dadi karo aku. Kowe kudu mati dening tanganku. Sedumuk bathuk senyari bumi. Dijenggring anake diledhek bojone digrijak papane. Totoane pati aku apa kowe kedhingo kang prewasa sing olena remet dadi banyu. Aja ilang tak kedhepake. Babuh jagat Dewa Watara ngawal lakune Kakang Prabu Tunggul Maloya Dewasrani. Wis kelakon mboyong randane Janaka Dersanala ning kedaton. Lah kok ngerti-ngerti bocah wedok minggat liwat lawang pungkuran. Malah ning alas dadi perang gedhe wektu iki. Mesake banget Kakang Dewasrani. Cabagus Janaka. Iki tandingmu. Kakang Klatri minggir. Playok nongi untali dandung dadi bandar.
Pangeran Madukara kok malah dikeroyok wong sepirang-pirang ora ping Prabu Dewasrani pirang tanding nanging punggawane padha ngepung kabeh ana kawan ora wurung bendara apa petiwasan nyuwun pangapunten pangeran aku golek sraya sapa sing bisa nulungi sambung dongeng tunggal ceritane ingkang wonten lengkaing Gunung Gamping Gunung Watu Lemawadas Suri jurang jero prata kambah jalma lan menungso ing sine kewan galak buron cendhila kang mangsa balung lethak daging ngombe geting menungso gajah sak gunung gedene banteng wulung banteng ketaton manuk alap-alap kekablak suwiwine sak omah Bandung ula sawa ula mandi ula dumung pating tlosor sak nggon-nggon nyemprot wisa sapa lena tekaning pati manuk kolik manuk gagak ndandang bangkening menungso samya kumpul nyawiji labet ana jabang bayi ngenggondar-gondar cengar-cengar tetangisan getihe anyar mawa cahya mawa teja dirubung kewan saalas pating glendang pating lereng pating carewet suarane rebut ngarep nggone bakal nubruk mateni marang punang jabang bayi denanggep entuk memangsang kandhek dereng ngantos tumandang dedamel gedening pangaribawa angin mlaku dadi mandheg banyu mili dadi meneng soroting srengenge kalingan kelayan mendung dadi peteng dedet kaya kesaputing pedhuk lamun to bisa ngucap iki dadi panganku ora aku sing weruh dhisik sing mangan aku manuk alap-alap
iki bathang arep tak teladung tak cincang dadi panganing anak-anakku mesake sing isih piye. Ula nglokor-nglokon nyemprot wisa menganing tutuk kaya lomponganing guwa. Tak pangane. Aku sing ngapangan tak badhoke. Nadyan sing rupane banteng bawane mangsa ketiga. Sukete garing aking ingkang kulina nggayem suket mangan godhong enom pupuh siji. Ucape, nadyan aku banteng ngulung. Ora ana suket sing tak gayemi, ora ana godhong ijo sing tak pangan. Ora keteng bathang bayi tak pangane. Sing rupa gajah mobat mabit telalene gadhi ngarsa nyukit kumik slah kaya pedang ligan. Kena nggo sarapan. Iki bayi dadi panganku. Dadi panganku. Ketheke padha menek, lutunge padha bingung. Manuk pating carwet, manuk gagak. Toak-toak, manuk kulik, manuk tu. Manuk wulung saking gegono mencel ana pang-pangan. Danguning dangu ora kena sinayutan. Aku dhisik, aku tak pangane. Sikra bala kang tumingal acampu samya medali lir tatit wileting kodo dan nyangkung manguncang iti benjing sang aji micil pating glereng pating glero pating bleker cuat-cuat suarane kewan saalas merpeki marang jabang bayi dianggep dadi patang arsa den mangsa. Tinubruk ora kelakon gerejaing jabang bayi Raden Wisanggeni nanging kaya tumpukaning kewan saalas pirang-pirang. Temar beducung kowe ngalah, aku dhisik. Panganku ora gelem teladung, mati. Panganku. Rame sang Camya padha rebut pangan. Winursita lakuning sang Pandhawana Raden Antasena ingkang wujud macan loreng sak jaran teji gedene. Weruh kewan-kewan sing padha kerengan mencolot saking pucahing gunung mencelok wonten watu-watu. Merpeki, ana apa iki? Ana apa? Kuku sing tuwa kumelun ngening kentiasa ngapake
aku segung jajahan nanging sang tangi kipi sang resikane ko putra sabat sisik sing rupa gajah sing rupa singa barong sing rupa banteng ulung kidang kancil menjangan ula garuda alap-alap ulung kethek lutung babi celeng ana apa kowe macan teko keri kok nyaru-nyaru ana apa ta sabet lali iki batang panganku iki batang panganku iki tak gladung panganku sik aku ora rebutan pangan kok dadi kowe kewan-kewan do keringan dhewe-dhewe sing kok rebut apa iki batang bayi sing mangan aku weruh dhisik sik kowe mangan kena aku ora bakal ganggu gandeng aku teko keri biasane sing teko dhisik mangan nek sing teko keri uman ya nek ora ya wis nrimo awit ngurmangsine tekane keri beda karo sing segep tekane dhisik mesti rada muthuk rada lumayan syukur nek sing teko dhisik kelingan kae urung teko dipinto lah nek omahe cedhak wis sarapan lah nek omahe ado urung apa-apa dadi kabeh aku kowe iki bangsa kewan kudune sing ning pinggir ngerti karo sing nang tengah dume sing ning pinggir sing nambani sing tengah ora dibagiai mesake banget sing ning pinggir ndobel sing tengah ora kudune sing adil nadyan kowe kewan gajah kowe kewan banteng manuk kancil menjangan sing padha rukun rukun apa tak kandhane nek arep mangan bayi iki kena ning krak kowe urung ngerti waspadano iki bayine mencorong cahyane iki dudu bayi lumrah ning iki bayi sing calon dadi pengayomaning donya besok tembe mrene kemaki kaya ngerti-ngerti ya aku ngucap ngono sing ndhawuhi dewa sapa Sang Hyang Rada mbel sik iki aku ngucap tenan iki jenenge wisanggeni nek dudu bocah ampuh ora kelakon digowang saka pucuk gunung tekan jurang aja meneh mati kulite ora babak wulune ora gogrok ora ngombe ora nusu ning tetep urip mripate kemedhep keteking jantung wis ana iki bocah urip iki dudu batang njur karepmu nek kena tak kandhani iki aja dipangan ora arep tak pangan arep kok pangan ya wis kena nek omongku ora digugu macanku ratuning alas nek ora ngandel panganan ning aja rebutan lek mangan siji-siji sing dhisik dhewe sapa aku awit aku banteng sing weruh dhisik dhewe panganan tak tumblek nganggo sunguku men borot petenge panganan yo mengko gentenan sing teko keri bagane keri aku dhisik aduh atase tak tumblek nganggo sunguku malah sunguku sempal pancen kowe banteng ora benten nyambut gawe sabun tele cukit gading lakon mati dening aku ampuh temen ora apa-apa ngandel ora sing menang mesti manuk alap-alap tak cincange nganggo cucukku tak cincange nganggo kukuku dadi pangane piye-piye anak-anakku kabeh tak cucuk ora pasah getihe ora metu malah cucukku sempal swiwiku sing gogrok tak sembure nganggo wisaku sing menang dhewe tetep ula nek dudula mangsa klakon adate menungso tak sembur mati wiyaga tak sembur ngantuk
Lah kok ora pasah ngandel apa ora? Iki dudu menungsa wantah ning calon dadi pengayomaning jagat. Saiki akeh wong ning langka menungsa ora duweni kamanungsan iki sing calon dadi pengayoman. Prayogane kepiye? Mengko tak panggule tak duse banyu gege. Iki bangsane apa iki? Kok rombongan werna-werna ana sing nganggo jaket loreng. Ana sing nganggo jaket ireng. Jaket biru. Kok werna-werna temen iki bangsane apa iki? Aku kewan dudu menungso. Lho. Menungso piye kewan piye? Aku kewan. Nek kowe bangsane menungso, menungso kuwi titah sing luhur dhewe. Aku kewan. Aku singa Brancana. Oh, kowe Mbah Singa. Iya. Singa Brancana. Lah, jenengku sapa? Jenengmu Wisanggeni. Wisanggeni? Iya. Lah, iki rombongan apa? Iki rombongan apa? Iki apa iki? Iki sungu. Kowe sapa? Aku Banteng Wulung. Burine sing gedhe. Aku gajah. Kowe ya kewan. Aku ya kewan. Kabeh kewan kabeh. Sing boyono siwine kae manuk. Sing klogat kleget sak glubuk gedine kae bangsane ula. Oh iya. Lah kok dadi aku ning kene? Jenengku sapa? Jenengmu Wisanggeni. Wisanggeni? Iya. Aku ning kene maune kewujud jabang bayi diguwang tiba ana papan kene. Nggone diguwang dislametake ana sing nyelametake karo kowe. Dewa jenenge Sang Hyang Rada. Titah kuwi ana kang nitahake. Anak macan jenenge Gogor. Anak gajah jenenge Bledug. Lah nek aku kowe jabang bayi anak menungso. Anak sapa? Biyungmu jenenge Betari Desanala. Kuwi biyung kuwi apa? Biyung kuwi ibu. Lho maksude ibu sing nglairake kowe iki biyungmu wong wadon. Wong wadon karo wong lanang dadi bojone njuk meteng lair kowe. Oh, aku lahir saka biyungku Dersanala. Iya. Lah metune metu ngendi? Ya metu Margaina. Margaina, marga dalan ina wis ngarani. Kuwi barang wadi. Oh, iya. Lah ibuku desa bapakku. Bapakmu jenenge Raden Janaka. Raden Janaka? Iya. Mulane kowe pisah karo biyungmu, awit biyungmu lan bapakmu dipaeka. Bapakmu supaya pegatan karo biyungmu, biyungmu digawa munggah kayangan. Lakon iki sing gawe ana. Sing gawe apa? Sing gawe Bathara Guru kakimu dhewe. Nek pancen ke bocah utama bekti karo Rama Biyung, kowe digawe ana kowe njaluk adil marang kayangan tak botohi. Tak bantu kayangan ngendi kene tak jujugake. Nek perlu kewan-kewan sejagat do melu kabeh. Ayo, aja pilih-pilih sing bantreng, sing macan, sing dadi manuk, sing dadi kampret, pidi, babi, kucing. Kabeh padha mangkat, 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 mangkat.
rombongane do ngiring-ngiring karo aku. Kewan-kewan do ndeku karo kowe. Njaluk pengayoman wis sanggene dianggep kowe manungsa ingkang sekti, manungsa sing bisa dadi pengayomaning jagat. Nek rombongane akeh aku ora iso bayar. Iku ora do njaluk bayar. Oh iya iya iya. Lah nek kae ya kewan. Apa? Sono. Nek basa kasare asu. Oh, kae ya kewan, rombongan kewan. Ya, rombongan asu-asu. Oh iya iya. Ana krugat-kruget. Kae klabang. Ya kewan. Ya kewan. Oh iya. Lah nek kae ya kewan, kae sinden. Sinden ya kewan. Dudu. Lah nek sinden iki bangsane kewan sinden, dudu nek sinden iki wong. Lah kok mburine bunder-bundere. Kae bunder-bundere jarene jenenge parabola. Oh iya iya. Lah nek kae wong lanang wiyaga. Wiyaga ya kewan, wis dudu. Wiyaga kok kewan. Wiyaga ki kesenian sing sok nabuh gamelan wong sopan santun susila andak asor ki yoga. Agek dahar wae nuwun sewu lambene ora kemecap. Dahar sendoke nyenggol piringe ora nek mlaku klamit nuwun sewu. Agek nyantuk wae ora ketenger ki wiyaga. Oh iya. Renggan pating gebyar kae Suralaya. Ana bocah cilik kok metenteng. Sapa kowe? Nek takon karo aku jenengku wis anggeni. Lah kok nggawa macan? Apa bangsan tukang sulap bakul obat sing nggawa dompet bisa metu genine? Padake Mas Gombloh. Sapa kowe? Aku Bathara Penyarian. Kowe dewa apa kewan apa menungso? Ngene kok kewan. Apa menungso? Dudu. Sapa? Aku dewa. Kowe dewa? Dewa mungsuhku. Ana bocah cilik nggawa rombongan binatang. Kan gawe kebon binatang kowe sapa? Aku wis anggeni. Bocah saka ngendi? Saka ngalam donya. Bapakmu sapa? Bapakku wis mati nalika isih Jaka. Biyungmu? Biyungku mati nalika isih perawan. Pondok mbelis. Kowe kewan apa kok nganggo klambi? Wah, padake binatang. Kowe kewan? Dudu. Menungso? Dudu. Sapa? Ulun Yamadipati. Dewa, dewa mati. Waduh.
esuk-esuk geger rame kayangan diunggahi kewan kabeh. Sopo? Aku wis anggeni. Wis anggeni ya. Kowe kewan apa? Gajah, macan, apa kirik, apa wedhus? Kurang ajar. Ulun dudu kewan. Ulun Bathara Brahma. Ulun ki kewan apa? Ulun kewan apa? Ora ngerti. Ulun Jawata. Dadi kowe Brahma, iki menungsane. Waduh. Ah. Kringete gemrobyos kaya wong adus. Napase kerenggosan kaya doyak macan Brahma Yamadewati. Aduh pukulun. Kula ngaturaken ketiwasan pukulun. Piye? Kelampah Dirsanala sampun kula pisahaken kalian Jangaka. Malah sampun babar kurang jabang bayi nanging bayinipun ical. Dirsanala dipun bekta dhateng Permana inggih Betari Durga. Kadhapaken kalian Dewa Srani Tunggul Malaya. Iya. Nanging sapengkeripun menika kayangan wonten kaelokan. Kaelokan piye? Lare alit bekta kewan sejagat. Gajah, macan, bandreng sakwenaning satu kewan gegermetan ketunggeng kala jengking minggah kayangan. Ama bundes, ama wereng, lembing kungking palang sangit. Nek ngaku dewa dipun ajar dipun pala pukulun. Sapa? Sapa jeneng naminipun wisan geni kula mboten ngertos. Dewa mboten wani pukulun. Ulun sing nandangi dhewe.